Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah akhir awakmu kabeh keterima di sekolah iki. Selamat yo rek, saiki awakmu wis diterima di SMA Negeri 1 Kejayan. Saiki awakmu kabeh gabung di channel pembelajaran Basa Jawa Online bagian 1. Saiki awakmu wis SMA, kebenaran. Pas awakmu kabeh mlebu SMA kebarengan karo pandemi koyo ngene iki. Dadi sementara waktu awakmu nggak iso ketemu karo guru sing mulang. Isoke ya pembelajaran daring koyo ngene iki. Sadurunge nerusne nang materi pembelajaran Basa Jawa Online, saiki kenalan dhisik yo rek. Mungkin awakmu ono sing batin, wong ki sapa, wong ki lapo. Kenalno, jenengku Bu Deti Kurnia, lulusan teko Universitas Negeri Malang, Fakultas Sastra tahun 2019. Jadi sok diwara lek Bu Deti iki sik fresh graduate utawa sik lulus. Lan wis ngajar di SMA Negeri 1 Kejayan setahun terakhir iki. Terus awakmu iso hubungi Bu Deti liwat media sosial, yaitu liwat nomor WhatsApp iki. Lan iso follow Instagram Bu Deti ndek kene iki rek. Bu Deti seneng banget lek awakmu iso sharing-sharing liwat media sosial. Tapi ono carane. Contone awakmu ono butuh takon-takon materi, awakmu iso chat langsung nang gurune. Tapi lek ate chat kudu duwe unggah-ungguh yo. Sing pertama, awakmu kudu ngawali nganggo salam. Misal, Assalamualaikum utawa sugeng injing. Sing keloro, awakmu kudu nyebutno identitas awakmu. Jenengmu sapa, awakmu teko kelas endi. Sing ketelu, tujuane awakmu ngechat iki opo? Takon tugas utawa takon sing liyane. Sing kepapat ditutup karo matur nuwun. Soale ono kejadian sih rek pas pembelajaran online niku. Contohnya koyo ngene. Bu, nilaiku ya opo? Kok lek ngomong rasa-rasane koyo ati ngejak gelut ngono ya rek ya. Bu, iki tugasnya ya opo? Gak ono embel-embel salam utawa perkenalan. Bu Deti mek mikir, iki sopo? Kan bingung soalnya siswane akeh banget rek. Ono maneh sing ngechat koyo ngene. Bu, mek nyeluk Bu, ngono tok gak ero tujuannya apa, iki sopo. Jadi kan kurang jelas, ngono kan? Nang kelas Bu Deti, awakmu oleh nggarap tugas gawe basa Jawa sing basa Jawa Timuran. Gak mesti kudu gawe basa Jawa sing Jawa Tengahan. Jadi awakmu gawe basa ngene iki oleh rek, tapi selama bahasane sopan. Tapi lek awakmu ate gawe basa Jawa Tengahan, soalnya di buku biasanya gawe basa Jawa Tengahan yo rek. Yo gak apa-apa, kini sinau bareng. Oh yo rek, awake dhewe iki dadi wong Jawa, ojo sampe lali Jawane. Wong Jawa kuwi manggul dhuwur unggah-ungguh. Sopan santun nang omongan ambek kelakuan perlu dijogo. Contone, lek karo wong tuwa utawa guru, gawe ukara panjenengan ojo sampean. Contone awakmu ate takon, "Bu, tugase sampean wingi aku durung ngerti, Bu." Gantian karo, "Bu, tugasnya panjenengan wingi kula dereng ngertos." Utawa lek awakmu gak iso basa krama Inggil, ngomong koyo ngene, "Bu, tugasnya Bu Deti sing wingi kok kula guru ngerti." Gak apa-apa, masih campuran ngono. Unggah-ungguh iku mang gak gawe guru basa Jawa to rek, tapi gawe kabeh guru lan kabeh wong sing dianggap luwih tuwa. Semisal awakmu gak iso ngomong Jawa alus, mending awakmu gawe bahasa Indonesia. Bu Deti, kemarin juga saya belum ngerti. Jadi awakmu duwe unggah-ungguh basa. Paham ya rek karo unggah-ungguh basa sing tasan Bu Deti bahas? Coba saiki diterapno ndek uripmu saben dina. Nah, saiki tugasmu kabeh yaiku nggawe yo paling titik sak paragraf cerita tentang awakmu. Oleh ngenalno tentang awakmu, ndek endi awakmu lahir, sekolah, hobimu apa, cita-citamu apa, pengalaman uripmu utawa perkara sing mok senengi lan gak senengi, oleh. Tulisan ceritamu nang kolom komentar. Ojo lali, kudu nggawe basa Jawa sing apik. Ojo lali digarap tugase sing rajin garap. Aktif ndek kelas Bu Deti pasti nilai apik. Sing ana tugas terus dek pura-pura gak ngerti, pastine nilai kosong. Oke? Yo wes sakmene ae video pembelajaran basa Jawa part 1 iki. Muga-muga iso manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.